Jangan lupa. Jangan lupa. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sasama aja padha ditinggalake rukun Islam puniku sahadati kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna
dak mungkar makin lan isa jangkepe prayogane tambah sholat sunate sosrona iku perintah agama yen ngono nek donya sadaya sabar langkah apa sing kuasa yen kabar besok munggah suwarga
ora wis padha aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuaku bukan aku rekoso urip mulya iki wis wajine kowe tidak oke karo priya bagus sing kaca sukiye ora nyono lan ora kekewo yen sliramu tega kala krama srengenge kulon parane yen bengi ana bulan jenenge kaya ngene rasane duwe rasa tenan kok aku sepele srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge tempe sorene tadi dolen rasa kumuk abang lampi yuk ayo
Awas, awas.
Iki demangkat latihan ora? Demangkat latihan ora? Mbak Rina. Dalem Mas Petel. Nggih, gandeng iki nami sambatan. Ya ora ngono Nggih, kuwi. nyuwun tulung Mas. Mas Bobi. Ampun sak penake. Nggih Mbak Rina. Leres. Soalnya Mbak Rina naming dadakan kula nyuwun sambatan. Ada-ada dek ngawen lho aku iki. Dek ngawen lho aku. Jek ngawin apa ngawen? Ngawen. Nggih. Engko bengi Saking ngawen kula mriki naming kula suwun sambatan Mas Bobi. Nggih, Mas Bowo